wedang randene batang remang-remang manis-manis belayani setelah kepotra pikir-pikir ke arah rumangsa esamane bakule gawe bingung hatiku Main lagune wis. Nggih. Esuk nang ngarang tengah lagune kayak maning ya. Ya, jadi untuk opening aja ini. Iya, dadi beres. Talu. Ora talu loh. Satusmu lah. Nggih. Napa niki sampun napa niku Pak Lurah? Ha niku. Pak Lurah. Oh. Jayanti, oh nggih Pak monggo, mau ajeng nyanyi napa ajeng joget mboten napa-napa? Oh mboten, nggih. Atas nama Bapak sinten niki? Pak Marno. Oh Pak Marno, nggih, siap. Anu Pak, mungkin mawon lah Pak jan.